Ngene. Oke. Siap. Sandak tari gocine keplek. Kopi-kopi masih. Lah, kopi. Iya. Hey. Yo. Bali rawon Bali soto, babat, sate dan bakso. Gambas kopling. Kok tekan kampas kopling. Kok malah senggak sing ora-ora. Niku lho. Selamat malam Mbak Susi. Selamat malam sayang. Tambah cantik lho Mbak Susi. Alhamdulillah. Ya ampun. Jenengan juga ganteng sekali. Sampean dingin kok ngripe jajan ketok nawon Begitu kemit lho ya. Mbak Susi. Oh, Telung terima tahun kasih. manukku nganggur. Jaluk Iki arep dicukur. Nyambung. Seneng aku. Niku ulu ketel rakober nyukur manuk jengenge Keplek nolakur. ugruk. Oh. Enak di bojo latah. Latah penak jaluk. Heeh. Dek kene langsung iki lho. umpama Umpama anak, kowe di bojo latah terus mbok anu piye mbok ganggu piye? Ya langsung tau umpama aku nyedak mulai mergawe. Iya. Dik Susi sayang. Iya sayangku sudah pulang kerja ya. Iya, kan nanti langsung nih. Oke. Allah. Kan ini. Allah, aku pengen. Pengen yo tuku dhewe to. Kowe kesuwen. Kok kesuwen piye? Pulang duwe bojo latah langsung dong. Piye? Piye? Udah. Aduh. Lambene komet. Iki lambemu iki ratain nemen kok dadak mbok kon udah. Kan lumayan. Saru to kosok. Mumpung ra bayar. Nek udah tenan rumangsane lungguh. Ayo ngewes. Wih iya ngono kok. Wih walah gerakane ngono ta. Gerakan. Eh, Pikiranmu rusak kowe. yo lagi ro. Lho, lagi roh mau ngene mbok praktekno. Bae ra padha karo bojoku, Mas. Bojomu piye, Mas? Bojoku omah tak renovasi lawang jeding rungene. Lah kok ngene yo. Bojomu ki kirek kok. Meh padha. Ya ampun. Tak tapuk. Apa enek wong wedok kok lung apa ki? Mau ini bener mak biwak. Ya. Wah, ya kuwi lujeng dalu, Mbak. Inje segendalu Niki spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sutiono. Iya betul. Monggo badhe ngaturke napa? Tur wis. Ngaturke napa tetembangan Oh lho. ngaten. Ngono nek kalih AA kan sapa? Kalih Loh. ee-nya piye? Laki Jenengan apa? aku mbok ndok apa? Lah sakmene silite sak pira. Kowe omongan ditata lho, Ora Mas. kowe ra ditata masa sakmene gedene. Lah napa? Enggak Dik yo ngono to Dik kaya piye, rontok rene. piye kok, Aja nyedak Mas? komet ya. Alah kecewa weh. Kuwi ngono kencing manis. Jenengan pun mboten saged ngaler. Arang-arang. Isa aku cek ngene kok pandane kok. Ngono apa? Aku areng aku areng ngene. Oke. Ah, Siap. Sandak tari gocine Jenengan keplek. pun Ora apa-apa. Los. Iki mau wis tak omongi. Ora apa-apa, los ora apa-apa, wis to. Pengen Ora apa-apa. ngaplok ya kuwi. Maaf. Ora Gak apa-apa. sengaja niku lho. Ambong.
Angkel aku. Aku tau ngono, ngambung kok ditapuk to. Lha kowe kleru nek ngomong kok rumasane Oke. aja ngono Mas. Wong ki dilambe karo wong wedok iki Nah, dijogo. oh, Mas mbok Prono. selalu. Ora semena-mena karo wong wedok begitu. idoni. Anu, mari pasal idu ra enek. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya. Lah modele lah tanding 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 tut tanding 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 tut Dandah, dung. Prut. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik mosok. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gua rono. Aja dikuak rono. Rono lho. Iya. Ya kuwi tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak iki lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jalali. Bojoku Alah kok kuwi ae lho. sak pira to? Kosek to. Jajal anu D minor. Wah. Aku gak ngerti. Dia lala. Lah. Kok tak A minor. Aku suwi ra krungu swara elek. Rumah sakula. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi karo. Ayo karo lakune apa delak. Malaysia no cah Ya, nomok padak no cah. sama tuwek. Sakini yo Lah. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkemku. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku angger gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lha kuwi ana Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagi lho lagu apa? Bagaikan titit di Malaysia. Malaysia kok bagaikan titik gitu. Apa kuwi? Lah, bagaikan Pipit. Wis roh dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Ayo sing gampang apa? Oh, Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono. Sing sakniki hit mawon. Kaya to Kaya Kusumaning apa kuwi? Kusumaning Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Engko nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, Insya insyaallah Allah. sampean mulih ora nggawa Erok. Ora gorok kuwi. Piye to? Rarokan. Lho, niki mboten purun ora katokan ngene kok. Katokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu toh. Iya, kan aku juga nggak tahu. Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jari. Ora nganggo duet Mas, duet. Gak. Lho, kok Iki gak nyanyi dhewe. Oh nyanyi, oke. Yes. Wonten pamundutan mboten? Ana pamundhutan iki mang saka Mak Fatona Fatona. Bakul Kembang. Nggih, Nah. pun kersane. Lho. Lho, Dipinangkani. jenengan ki piye to? Oh, Ya nggih di- diaturke. Nah, Iki sing nembang kudu Susi Ya, ya dawuh ada. Mak Fatona nyuwun Ada. lestari no. Lestari. Oh, nggih. Oh nek Kak Mbak siap. Susi ora puas. Rene. Aku memang memuaskan Mak Fatona. Ya, ya. Mak Fatona lagunya tadi lho. Tak omong iki. Pripun? Jenenge dalang ning dinggon paling gak ngarep jahe, terus anu teh hangat, Nah, paling gak pokaris wet. Lah kuwi kok baygon. Boleh sulap kok iki. Ini yo nganu nggo iki pewangi parfum ini yo. Mama. Kuwi segala serangga mati lah engko seranggaku. Nah, Kowe apa nggowo? nah, apa duwe? Duwe. Eh, Empret. Iya, empret eh. Niki lho, mboten. Ora ngger ya niki emprit ora yo bener. Tapi engko nek bar jam 12. Malah hilang. Ya gak ya motot sithik dadi empret kaji. Apal to kuwi. Ya diaturke Nggih. Nak. Lestari. Lestari. ya. Mak Fatona. Yuk langsung. Ayo langsung saja kita sambut, Bud. Alah. Kok dadi ekoni bareng. Wis roh nek iki gaene iki latahe pol kok mbok Iki ulang kaya ngono. Niki Mbak Susi sampun. Sampun. Mangke diurut. Niki Mbak Susi enten. Ndi? Yuk panggil. Oke. Aku kan wis. Langsung kita
panggilkan salah satu sindennya Jawa Timur Indonesia. Ada. Jawa Timur, Jawa Timur. Weh, deknane ya ngono. Monggo Bapak Ibu. Bapak Ibu. Aku iki laten gomen. Mari tuwek lho dadi Bapak Ibu. Lho, ora. Kita sambut ada Mbak Susui. Sopo? Inces. Inces. Jenenge masa enten sing inces niki. Heeh, ya. Lho, ayo sing menggelek karo. Sing mbok celuk kono aku bukan maju lho rumasane. Sampean lho siaran. Kok Oh, alah. Sapa? Inces. Inces. Ses. Ya, ngono. Yo, Mas, sepati Mas. Salung jadara bayi, segire para mantri, jajana, jajagung jat, lora gedebuk rete, gedebuk rete, gedebuk rete, gedebuk rete, gedebuk rete, gedebuk rete, gedebuk rete. Ngene yo bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane? Nada pas untumu suwek. Lho, padha karo jaran padha. Wong musiknya kaya ngono. Ndelok ta Mas sak pira ta? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo. Ndelok. Lah niki lho pas. Tak tuwapuk. Kuwi nyanyi apa padu to? Ya semangat. Ngene lho, sakmene lho. Alah padha. Sakmene lho. Jaranan jarane ajaran Alah apik. Cangkeme Mas apik. Jandu Aja nemen-nemen ndek nggo siji ki tok. jaran rasa ora. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau jare takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Lah iya. Kaya silit. Ani, Cangkem. kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ani, Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok nggak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Diblokne dia. Nah iya, kalau ngantimu bisa. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Besok malam minggu batal. Ngapal aku kelar. ora ya. Apa mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae esuk Pak. Oke. Lu kudu prei terus. Desember yang telu lho. Telu tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon Pak ya. Cek rencana. Amin. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Loro Lorone sapa? Desember. 17. Iki lho aja lungguh. Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan Ya ya. yo ngono. Digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho ora. Maksudnya ra kuwi. Iki Lah kan piye? suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya. kan Roma. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetap. Ya Allah. Hidungnya kok tetap aja tuh kamu itu Roma, kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Roma kok dikenek nih. Terus sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kayak gini ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Iya. Kowe kan pacarku. Ning bergendak kira gini. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Oh, Pelakor cara mono aku pelakor. plaktor. Yo. Plaktor nggo nerak ndasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini loh. Lah yo Karo karep. maneh ngono. Ya, karo instrumen Mas, koyok film rumah zaman bir. Kayak ngene. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek gak sida instrumen. Sik anu cek madang sik. Oh, Sutradarane. maneh. To, instrumennya roga. Taret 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 taret
Indro. Kok kok malah kaya Oh DKI. dudu. Dono Kasino Indro. Kita tok maneh selingkuh. Ya, Ani. Kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada, Ada. rumah ada, Oh, tanah di mana-mana. oh, tanah yang tadi. Yang tadi. Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. Nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Ya. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu Kenapa? cukup sama aku siapa terlalu saja. cinta sama Roma. Jangan. Paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an? Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lagi ini tuh. Kuwi kok cerok tenan. 200 kelangan ndas. Angger truk kok gawe klarifikasi. Aku rene numpakin opamu le nggawa siaga. Masa malah nggawa sing anu Dang, leh bendul. omongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan kah? Kita kencan. Nanti saya bawakan. Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. Awas, itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan dekat-dekat. Saiki lo dudu romane tapi jarane. Lebih tepat pada Marwan. jarane. Rumahnya moro. Toplak. Oh, awas ada Roma. Ada Roma. Ani, Apa? kamu pergi. Ani aku nih. Apa yang kamu perbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak Roma, tidak Roma, tidak. Tidak Roma. Hei. Isong malah Lah dijaluki apa ditutup lho. Masa aku ra oleh. iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho Sedih. pacarmu. Jan nemen-nemen kena Menghayati ya. Oh, kok kena trafo malah. Lho. Wong trapo karek nempol Ani. kok. Aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani, Jangan, kamu jangan berkata seperti cukon, Roma, cukon. Ani. Jangan, no. Ani dancok. Aku suwi gak misu. Lah wong kaya temen-temen. Dancok tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene. Iki lho natap gusi. Mak dok kowe ora ngrasano. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to tak golekno. Wis mau gak gusi mbok dandani. Hei, Ndang to, tak aja dolanan ngono nek wali liwat. wali wis liwat mang. Walidi. Ani, Mau aku kowe nuduh aku kaya ngono aku enggak suka. aku juga gak suka. Wah, aku setia lo Roma sama Tapi kamu. apa? Aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah. Hah? Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah. Aduh. Aku melihat dengan mata Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kon mari ndemek apa teh, Dek? Anu. Kok kaya gak asing ta aku? Iki anu. Kayak tau ora hambung ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti. Walah iya. Anu ayam bakar wiwin. Pas brutu mangan. Ani, Oh, kuwi ora butru ayam, Met. nyapa? Ya butrune dhewe ya. Wong Walah layak kaya tau ngerti. lah kuwi. Ambune piye to? Kira-kira. Instrumennya wis betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru. Rupane Iki bakul kacang yang nang kono rono. Aku iki ngematno. Ngematno ya apa? Mbak iki dadak ilatem nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok seperti ngepang lho. Kancamu jelek lo Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah Ani. Ngono kaplok Roma ngono Nyanyikan. kuwi kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono.
Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Iya. Ini aku. Tuntun ah. Kekasihmu yang dahulu. Yang Iki bareng aku. aku carry. Ndang tututono. Ora mesra blas. Bukankah telah kita persiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hatiku. Nah, iki lho pas. Pas. Tak sabar lagi. Kok tak sabun Ini apa nih? Sabar. tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Aku Kowe ki angger gandru wong tuwek ngono lho. Aku- Apa sih ki angger metu? Dek. Wong teko. aja nek kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dia gak ngerti nek sebelah kuwi bojoku. Terus? Lah kok PC ngono Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Setuju bojomu. Setuju piye? Aku meh ditapuk ya. Gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Yo. Ayo tepuk lagi lho, kayak piye to kok malah ngluyur Lah kae. kae make cacah kae. Walah. Aku harap menyanyikan satu lagu. Oke. Coba didengarkan suara emas saya ya. Lah model kaya ngono paling suarane kaya bledek ngampar. Iya jaranane kaya ngono Lah kok. ya ora dhewe jaran lho kuwi Lah padahal. iya. Mesti ngelok. Gak. Oh, lho, ya Allah ayune. Ayo apa wis tuwek wi. Tuwek ora apa-apa tapi sing penting sirahe kotak to, Dik. Sirah kotak sirah kotak. Kuwi nak lep. Walah kuwi. Oh, aisin aku. Mosok ngene kok. Wes aku lek. Ya memah. Aman wis. Kenapa mbok Oh, sumpel iki? makane nganggo Aku kuwi. krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupingnya rapi. Ora kuwi sakit encere pikiranmu. Ya. Terus Akhirnya sakit kenceren akhirnya metune teko kuping karo irung. Walah kuwi kok beningan to, Met. Oh ya ora apa-apa. Antre Banyak kaya rusak kok ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki. Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Alus ngene iki. Gak selera. Nah iki halus. Alus ngene iki. Jane sing halusan. Alah aku paling gak sing alus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Terus ngene iki. Yuk, langsung dikasih sempat Mas. Ate. Mbok sinten? Mbok ya. Mbok. Enggak, Mbim. Enggak Bim. Sampun cekar saking sasira pawiyahan sirat moja tepaten kekalih. Taupun temanten saribit. Linggih lan dicara ingkang sepindah menika panggihipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksono. Ayo. Iya. Ya. Pangan. Senenganmu. Wis ta. Terus. Wis. Kere golek sing ngono. Seleramu ngono ki to, Yan? Seleramu. Seleramu ngono ki to, Yan? Yan. Seleramu ngene iki to, Yan. Lah Yan. ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Wes kethek tuwek. Oh, gak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya. Ndak diarani kethek ora Lah, apa-apa. iya. Sing ngarani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan? Lah ya. Heeh. Ayo. Mandak sing ngarani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya, Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho, iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok sok. Wis to, lah iki ya ampun, alah. Mas kira Mas. Walah iki wis tak pesenno kok isik kaya ngene to.
Gila Mas, aku di. Ora apa-apa, gila ya diempat kok iso. Madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki weda. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. iki. Roma nek tuwek suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Lah ya. Ki Roma to? Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu. Cocok. Yang berjudul Sebujur Bangkai. Eh. Kok tak tonyo lho iki gekku lho iki. La aja ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nama. Ndake pisan kas. Boten guyon anak sa. Kok lek Pisan kas. Guyon. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan pancen tanggapan mriki nggih harang-harang. Gitu. Siat nggih? syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma lah. kok Roma niki. Lah iya Roma. Ndoke rene, ndoke. Doe. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawane iki to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong nginceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Ah iya. Ah, Kok ya cek original ndak. Cek original. original sing arep dumuk sapa? Paling yo lidak. Ayo melok aku ning nguri. Iki cek original, ya Mbak ya. Original. Iki urung tau kambon lanangan blas. Ngomongi yo. Iki urung Iki lho seksine. Sak lho. Berarti kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi. Lagu indie. aku terus eling lambemu ngene nang. Engko susah ra gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Paling Aku nggo tisu kok. Oh iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau trimo kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji nggih. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya Mbak ya. Iki termasuk akeh lho. Kadung seneng. Ikroke sombong. Lho kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa ru. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane koyo remplas. Sepurane cah bagus karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Alah. Ger. Mesakne bocah kaya ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le ya. kenapa-napa. Sepurane sing Kakeh ya Le. Isap. sepurane sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Kek bangko gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Bangko gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus mbayangno tekan dindi. Se original. Kowe ngerti aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis enek apa belas. Bone bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nenek. Masa tangannya terus nenek-nenek gini? Ha terus lemes to kok ya. Oh iya. Pean. Pek. Gak iso tak tambahi 700. Wong loro aku ngatasi kok. Woi, suarane kok Mister Mendem jajal. Heeh. Mister Mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokan ya apik, heeh. Mendem wedokan le. Lah, Mboke gampang. kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. mentem itu anakku.
Lah ya kowe mendemo dhisik. Dadi wong tuwa iki nek kadung umur kaya ngene ndem ngono. Kok nek bar ndem ndang ndem. Ini kira lagu duet Pak ya? Ya. Duet. Duet Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet mbok. Aja tong kena dilungup tenan. Nek njungup. Mboke Oh, mboke Tarsan kuwi. kok mboke Tarsan. Deleke karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk dikawinke. Nah, dapuke tuwa tenan iki. Mbok gak kopek. Ora usah penak-penak sing alon-alon. Tukul anu tulung tukokno kembang. Kembang. Meh gitu iki. Bang. Watuke wis nyiklik. Meh matamu no. Wow, kata-kata mutiara. Mutiara dasmu iki. Wong mata-matane kancane mutiara. Nek matami bojo Bojo negara. matamu. Nek teng mriki matamu. Samono. Lali. Gak iki jek original Kaken PPO. Karo Ya apik kram. suarane. Kram. Kram. Mosok guru anu kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Lihat. Oh iya, lihaten. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. Sampai cek num. Tak ding tak ding tak ding ding tak ding tak ding tak ding ding tak ding tak ding tak ding ding dang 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 dang. Kok ya cek iso ngene ya? original 3 tahun dek. Alah aku pineh. Saiki aku. Aku Iya, kok no. kowe? Aku gak iso Mas. genten Roma ora iso mudhun nek meneh gak iso Wis teko kono musik. Le. Sing ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah menek. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. Latah kok lantung. Lah iya. Yo. Blang. yo Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno lele tole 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 ketane abang dicampuri apa parutan lele tole tole rati gampang lele tole apa gawe Terima kasih, matur nuwun. Urung. Aduh simbok matamu coplok. Alah, Gak kuwi to. aduh simbok aku. Lah ya Cek wis sudah terima kasih. Terus piye to? Aduh simbok. Aduh simbok anu. Lah. Heeh.
kawinan. Aja matamu coplok. Ora. Aduh sombong. Lah. Matamu gak coplok. Ya ampun, tak nyanyi, Dek. Ah. Aku tak nyanyi. Aduh Simba. Aduh Simba penting kawinan. Iyo. Aku iki wis menewe Iyo. Aduh Simba ra iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ayo. Ora gampang wong jejer Iya. Awas. Iya. Ora gampang wong jejodohan. Iya. Enggan, entuk pakelinung. Iya. Apa bojo? Apa kane watu? Yen Ora gampang wong jejodohan. Yo ngene iki lho. Gotong. Iki arang-arang Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balik. Balekne. Balekne. Tak buat roti ilate. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho Mas? Lapo? Sapa yan? Gembira we. Gembira jengkulmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lagi mau? Gizi lho, MBG. Mambu ultrasilin to model. Ultrasilin. Oh, Ora wing. masuk to? Iya ora to. Enggak. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kowe iki ngawur ae urung bar. Man ngono. Enggak. Senarak enggak. Ngono nek kesuwen gulung engko lho. Lungguh sing kena. Ngesakno. Nggih, Wis aja ceklimik, aja. Cek ngene pempesan lho, Cek. Ora gampang wong cecodokan. Yo, ngaploki wong. Wis lungguh barang kok ya, Cek. Pun Mbah Uti pun. Heeh wis bengi. Saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya. Bebek. Pakai presker. Presker mbek pagelinu. Angger usia sakmono nek presker karo dhuwit tik. Lagune rong bar lho mau. Dibarni to paling ora. Aja wis. Lah kuwi engko nganu engko. Malah gulung nek kene dadi gawe engko. Malah nyontekne awakmu engko. Nah, Tanggung jawab ora? Lho, lah 200 wis kalong mau. Masa jek kon nyuntikno kono piring. Dikek iki lho sing rada ogol ngono lho. Wiwin bojo meneng ya. oke. Kali. Loro. Wiwin. Oh, yo, ada, Mbak. Ya Allah, apa to? Wong ada Mbak kok watuk. Ada, Pak. Wiwin. Selamat malam Mbak Wiwin ya. Inggih sugeng. Tambah cantik, Nggih. bodinya tambah hot banget. Inggih alhamdulillah. Gimana kabarnya, sehat kan? Alhamdulillah kula sugeng. Sugeng ki maksudnya piye to? Nggih Masa? niku selamat. Oh, tak kira Sehat, tak nggih. kira tunggale cah-cah ki mau sugeng. Napa? Sugeng terus gurine mbageng. Aku karo Ora rung kowe entuk. Ki sapa to, Mas? Kowe entuk pethuk ember ki mau. lali. Lali, pangkling apa piye? Kok malah elek?
Iki Dar. Aku biyen apa ganteng lho. Dar. Dar. Darminto. Pangkring ya? Heeh. Tapi kan nom. Oh, nom biyen. Saiki bar anu jok kabene pindah sing suntik 3 wulan lho, Mbak. Malah tuwek. Tuwek elek. Mbak Wiwin. Nggih. Kowe iki nyapa anggere ngejak Mbak Wiwin? Jenengan apa ngelak? Ngelak piye? Aku sok Kok umpane kok celeguken? nggih, anu mboten nak Pripun to pripun jenengan ngomong pripun? anu pengin nyanyi kali jenengan. Nyanyi napa? Lah Pak Didi wonten pamundutan. Ana pamundutan iki saka Bong Sam ya, Wit. Oh nggih. Niki gawan kula niki. Kak ketek Mas aku. Kak ketek. Ora ketok ya diwalik. Heeh, ben ketok. Bening. Ora iso maca. Sugeng dalu. Alah iki pamundutan kok sapa ngono. Sugeng dalu Om Didik Wibisana. Kula nyuwun gending utawi lagu. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara. Toliga. Anten 4. kemen warung sampai apa iki? Ah iya ampun, ngono kok ora iso maca. Ngisore gubuk lho. Ngono kok guru lho. Aku arang-arang menyang, Mas. Ya aja ngono to ngesakno murite. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara saking kula Bung Sam Tondo Mulya. Tondo Mula Warung Mulya. Tanda Oh, alah ndak mata. kula mbadeni iye. Tondo Mula. Wong tulisane ya mula. Lah iya kok kaya aku mbadeni iye nggo apa to? Lah iya. Nyapa to? Di mang. Yene mantun iki didugekne mriki yene. Heeh. Ye niku napa? Pundi, Pak? Ye. Ye yatra. Pundi? Yatrane kenten lho, Mbah. Ada uang 100.000 buat Cak Yono, matur nuwun. Ndi, Pak? Mbok cekek glegek lho, ora enek duwite Iki lho. lho tulisane. Ora enek mau rokok iki lho. Lah wis kadung dionek ning khalayak umum mbok di. Hah, kok ora diisin Lah, ya? ditambeli, Dalam dijoli. kondang 100 saya dintet. Mau rokok iki lho, Yon. Lho, lah Cekek iki glegek mau iki lho, Yon. iki rokoke sapa kuwi sajen? Endi to? Tulisane iki ndi? Iki ngisor dhewe. Tondo Mulya Warung Sorpring. 100 lho ndi? Wah, alah ki yo gak kena jak nyolong. Kelurusan, Dek. Ya aku ya mbelani no. Kowe kok polos to, Dik? Ya ora apa-apa. Polos sih maksudnya pole los. Iya no. Mbok Yatrane pinangkani. mengke didugekne mriki. Iya, iya, engko tak Mergane. celuk. Mbok pinangkani sing ndi? Anu, Ibu Dirien. gubuk asmara di versi J ngoten pripun? Hah? Apa? Versi J. Nggih no. Jaranan. Jaranan. Oke. Sing enek Mas E niku. Iya, Nggih. Mas. Ya, Mas E. Nek iki dadi Terus sing jarane. masih Pak. sampeyan. Oh ya siap. Oke. Kowe dadi jarane? Aku ning kene ae dadi sak wae-wae nak Mimi Eh. ya. Ngelak lho Mas Ya cedak, cedak. ampun, kan ada bapak. Bapak. Lah mosok ibu. aku ngombeni wong loro. Bapak, ibu, kamu anak. Jangan dulu dong bapak dulu ya. Jenengan dia mboten? Dah, Kawani. Sampun aku. ora wani wong sing wedok ning kono. Iki penakut. Lanang kok ngono-ngono Ya, iya. gayane ya. Aku lho bojoku gedhi biasa. Biasa ndingi digebuki ta? Lah iya. Kuwi sampai entek. Sem. Oke yo. Nggih. Gubuk Iki asmara. gubuk asmara. Versi J yo. Yo. Nggih. Spesial Bung Sam. Kalian warga sumber benda. Ya iya iyo. Ya iya iyo. Yen memang
ampun. Nggih. Ya sepurane lho ya, Mas. Ah, mboten napa-napa. Sampeyan mah gak oleh to. Ah, Gak oleh. Dereng mungkin. Gak oleh mie. Maksudnya ngombene gak oleh to, Mas. Angsal niku lho Oh, ampun nangsal. Ampun. Oh, ya wis. Kudu-kudu Bos amarku semaput. Lah ya. Angger-angger lagi di bayi 3 wulan yo ngene iki yo. Bawane kudu angger wong ayo mi ngono iki biasa. Pasti Minangane pamundutan sing pungkasan Mas Komet. pun kersane ayo mulih Mas. Isik pungkasan iki berarti terakhir. Heeh. Ya Allah suwi. Ya iki dike duwe, heeh. Duit kok. Si Rere karo Indah ya. Ngersake iki ana lewung versi jaranan. Lewung. Ki ana bebungae Wonten ya. Mbak Rere kali. Indah Argea. Rere. Indah. Rere. Wow. Cak Komet, Cak Yon. Nyadong duka ya, Cak. Nggih. Menawane anggone awake dhewe ngaturke pasugatan, anggone gegojekan, anggone ngaturke tetembangan ana tuna dungkape. Nggih. Heeh. Wong iki bakune awake dhewe sung lelipur warga masyarakat ana sumber benda lumantar dawuh panjenengane Bapa Sutyono. Sadurunge sampean mundhun saka pepanggungan, aku nyuwun donga pangestu tandonga sampean kanggo mempelai berdua lan uga kagem panjenengane Pak Sutyono ya, Mas. Nggih, mugi-mugi sak badanipun acara wayangan dalu punika tasakar tak sapa kene Dik. Tasakuran. Lah yang ngono Pak tasakuran dalu punika Pak Sutyono tambah rezekinipun. Amin. Mugi-mugi tansah pikantuk berkahing sapa ya Dik? Saking pangeran. Oh nggih. Lan mugi-mugi sehat lan pokoknya gaweane lancar. Kagem temanten mugi-mugi saged rukun-rukun selalu bahagia. Amin. Enggal dipun paringi putra. Amin. Amin. Matur nuwun Pak Didi. Oke, ketemu lihat dina ya, Mas. Nggih, matur matur bacutke beneran. pakaryan. Ya. Nggih, matur sembah nuwun Mas Didik. Ana dawuh ngopo, Mak? Ayo bacutke lakon ya nonton kaya ngopo bacuting crita.